Antara sing enong nah. Ngemuni pepayon lemuni pamite nanti Pak iki kok dhewe ora iklan iki. Tiba. Jonge ora beres. Oh ya, Mas. Niki lek seneng iki prasetya karo bojone sayang ora nyaman. Sayang dadi ora ana kendala apa-apa dimong. Oh, Pak. Iya kemau pamane arep melu. Kowe rasa melu. Nang omah wae ngono-ngono Mbah Gunung. Oh, ngono, Pak. Mbah Gunung udah malah tiba iman karo kowe. Lah upamane kok bojone ngeyel, kowe nek pancen kowe ngeyel nang omah dhewe wedi kaya ngono kuwi. Mudharo wae kowe. Iki ngono sayang. Akhirnya ya nang omah. Iya matur nuwun, matur nuwun. Iya apa meneh, Mas? Nyuwun panuwunan saking inggih punika perundang jaga warga ing Cakro nyuwun langgeng inggih menika podang kuning kalih pepeling nggih pepeling mangke mawon sakniki ajeng lajengaken nggih panuwunan ingkang ngangka kalih nggih punika nyuwun saking kula Gunawan menika lagu sesedeman.